Ada apa di Surabaya? Jelas ada rumah Cak Lontong di Surabaya. Ngerti nggak? Gak ngerti. Yo tak kayak ngerti saya, tak kayak info ben ngerti awakmu. Ngerti nggak? Cak Lontong ku asli arek Surabaya. Omane nang Surabaya. Cerita Cak Lontong langsung aku iku. Biyen pas DE sekolah teko mulai teko SMP niku darah JMP lah gak salah lho yo. Numpak bis. Iku mudhun nang pabrik kulit Wonocolo yo, pabrik kulit biyen sih wis gak ana mudhun aku terus mlaku nang Ketintang lah. Omahe Cak Lontong ku Ketintang. Iku ceritane rek. Kepo ambek omane ta. Kemon. Nah, iku lho rek omane Cak Lontong. Nah, ketero kan? Iki oma sak marin yang Ketintang ya, rek. Kepengin mlebu? Ayo, mlebu yuk. Om, ini beda apa pembahasannya kan Surabaya. Nah, mungkin saya sih dari iki catatanku tulisan gue lho, gak maksudnya sing anu. Mulai kan urutannya mulai kerajaan. Nah, mulai era Erlangga. Kalau Empu Sendok datanya sih belum ada. Iya, mlebune ketemu langsung ambek Om Lontong ngobrol-ngobrol bisnis. Bisnis gak jelas. Ya iku rek, iku jerone iku aku longgo. Iku nang ruang mburi, ruang makan gak salah. Ono tamane. Asli lah. Nang njobo iku ono ventilasi gawe taman-taman langsung outdoor, langsung udara masuk. Enak. Digawe cangkruan gawe enak gawe isis lah adem seger udarane gitu. Iku jero pemane Cak Lontong. Cak Lontong iku bagiku ku inspirasi. Karena Cak Lontong ambek yo gak Cak Lontong tok sih. Koyo Om Kartolo, Pak D Kartolo, Om Lontong termasuk dan lain-lain. Iku sing inspirasiku. Aku duduk FOMO sih, duduk FOMO. FOMO kan terlalu terobsesi kepingin jadi apa mengikuti tren gaya enggak lah. FOMO itu mengikuti apapun yang dipakai atau yang digunakan oleh apa ya seseorang yang kita gemari, kita selalu ikuti. Tapi gak ndelok kapasitas itu FOMO, gak ndelok kapasitas saat dewe itu jenenge FOMO. Nah, lah aku sih digawe inspirasi rek. Digawe inspirasi lah. Biyen Cak Lontong ku aku rone ku nang GTV. Mari nang TV-TV nasional lah sampai gede. Ya, itu pertama kali aku niku SD sampai SMP asal iku aku ndelok Om Lontong iku Cak Lontong iku nang GTV. Iya nglawak ngono iku. Mari ngono lah aku mbah-mbah wong tuwek sepuh-sepuh iku biyen niku ngrungokno radione nang radio iku mesti ngrungokno ludruk sampean. Nah iku Om apa Pak D Kartolo iku ngrungokno akhirnya iki karena mereka beliau ini inspirasiku koyo Om Lontong Om Rahmat iki. Iki fotone iki. Lah pakai cerita teko Om Lontong perjuangan nih sing aku teko Om Rahmat. Perjuangan mereka termasuk itu timnya mereka nang Jakarta terus sampai ngene sampai tadi ngene iku. Karena mereka aku akhirnya melok audisi API atau audisi pelawak TPI pertama kali ku nang Hotel Simpang. Akhirnya aku melok. Pertama kan audisi pertama API ku minim 3 orang timnya ku. Aku melok wis sayang. Gak oleh ambek mak-mak ambek ibu-ibu arek-arek ambek misale koncoku siji kuliah di diploma 3 harus selesai gak iso molor. Siji jenis kuliah S1 sejen aku dhewe yo padha ae akhire kasih do melo apa melo akhire apa jenenge wis main. Nah iku mari manggung diparani Kirun. Aku eling diparani Kirun. Gak marani sih, yos mari akhirnya dicak omong Kirun, almarhum Lisus, Bambang Kentolet, ya iku aja omongi, wis ayo, wis awakmu, semua melarang gak iso, seombo-ombo iku, ya awakmu jen, aku ilang ngomongane, beliau senior pelawak, ya aku iso mesem tok, ya aku sih belajar, ya bocil sih,
aku melok audisi api ku ket lulus SMA yo semester 1 loro makanya gak ket lulus sih sono beberapa hampir setahun lebih lah akhirnya karena arek kuliah semester ini ket-ketan ngono makanya mbak ibu-ibu arek gak oleh melo ya wis akhirnya kasih tau akhirnya aku melok api kedua tapi kondisiku lagi gak fit patah hati bro. Ya aku salut ambek koncoku timku sing kedua audisi pelawak kedua ya jenenge Pacul men audisi pelawak iku timku lawak iku jenenge Pacul nah iku aku sing kedua iku gandeng oyo apa arek keturunan Timur Tengah apa Arab lah iku yang paling keren iku Nadir iku keren tapi sayang waktu itu memang aku drop karena kurang nggak fit awak bukan fit awak fit apa ya mental karena gak mental sih psikologi lah iku waktu itu patah hati ya iku akhirnya api ketelu gak melok akhirnya melok audisi casting Bendera Sobek akhirnya melok casting baru nu melok ludrukan nah iki foto-fotonya aku melok ludrukan iku sampai THR kabeh ditutup nah iku mari ngono melok ya ludrukan ambek iklan-iklan ngono iku iklan pertama kali iklan iku sarung sirat aku baru nu iklan liyane kok malah curhat. Ya wis rek ngono sampai ketemu maneng nang Ada Apa di Surabaya berikutnya.